Riwen. Mengkenen Pak Kulo. Ari maksude mah kula sebaturku duwe tujuan pengen ngelalari banyu. Ari desa gabuskan sumber banyune sing Kali Cilelanang. Iya, iya. Sedangkan Kali Cilelanang sekian asap. Lusuri mengidul Serang bapak panitia, ibu panitia gedeng, putra Siliwangi, mamai Habi, putra Bantengan, sampun sok lali. ternyata asap maning. Apa mulane nyamper Pak Kuwu sekian ngelalari banyune manjing ning alas Cikawung tembus mengkali Cigalaga. Lah, Oh, lamun tekang Kali Cikawung masih langka banyu ya otomatis nyodet Kali Cigalaga. Mengkonon Bu Kuwu. Codat kudu nyodet wong wadon. Dengan aku ning Jawa gendong, kaya wirang, kaya lesam, maning atin. Ari Kali Cigalaga iku kewengkon Sumedang. lah iku kula. Yen mengkenen sedulur rakyat gabus ya. Ya Pak Kuwu. Priwen-priwen gagulaku duwe atasan. Priwen-priwen gagulaku duwe guru. Luwih becik kita teka bareng-bareng ning Losalang menghadap marang Rama Guru Buana Kerti. Kang Carum, mamai Tina, meme putri, Kang Talim, juragan Ramadi, ajalok nangamong. Jadi Pak Kuwu siap kanggo kula ngelalari banyu, Iya, njaluk izin atau teka dikit ning Losarang konon. iya, Ningki Buana Buana Kerti. Kerti. Priwen kudu Kang. Ya nah bener ya, Indah. Sebab kanane kan wilayahnya kan wilayah dudu wilayah Dermayu, Iya, wilayah iya. Sumedang, Jadi- kekuasaane wong Sumedang. Dari aturane wong laporiku meng RT, RW, baru kepala desa, oleh kawedanan ya. Siap beli Sri sampean. kegeman janjing adat kali kawaminggat, di kawaminggat. Sebenarnya mah tugasnya raksa bumi kini, tapi sampean eta kamrene ya kula siap membantu sampean. Alhamdulillah. Ya. Syukur Kang. Syukur, Ya, Bu, ayo syukur. Kang, aja kesuwen dibantu. Ari nyodet masalah banyu mah. Mau mah kita emosi soten bokat nyodet rangga. Mulane amuk-amuk. Ora cemburu ora rai. Baka wong lanang mangkat disonengi karo aku Konon petite ya. berapa kunutan. Beraja cemburu bae. Assalamualaikum Rai. Dari wong peci ketitik wong lah ketengah, wong bener pasti ketengah, pasti ketengah. Kangku. Endah, Pak Kuwu bot ganti klambi. Ayo kula mamene. Ih, Ya mene metu mah. jadi sampean harapan mangkat. Ya Mangkat, permisi. Bu. Ringenteni kadaling lagi godok banyu. Wis bagian Buru Ah. sote. suun Wis mangkat Pak konon. Iya berusaha. Ya wis hati-hati ya. Ya maju saya. Ya wis. Ayo. Iya ningan. Masih di payung murdawa ya wah sampeanku. Kang Waryo sing duwe pendawa lima deng ewek serem mama Ija mama Enugra mantan majikan saking Pariangan serem sing duwe karya bintang eman sengaja Boleh. Sekian mah kita wis paham. Wis jelas. Mau mah kita salah paham karo sing dadi laki kenang codat-codet tuh.
Seken kang kuwu lagi luru banyu karo rakyat gabus. Ya wis ayo ah. Wis banget kabeh kan Wis pada mangkat kabeh. Wis kopi pirang-pirang gak kula kan. Lah ya mubazir arane lah kasih minum. Ya. Ya wis ayo pada dinum dewek. Yuk ayo minum kopi yuk. Wablangco sergong juragan Raskia tonge kengeding keluarga besar Miazia minanya Emang lana sayang Saha Nusaha Ari Saha No kayu Kertesari Gula dalam be pasangnya Mas Senokku senang banyak. Apa sih? Ya artinya rumah tangga najan durung lawas. Osian Senok sekian awake lemu. Be Perak bunga langka padan Ari rumah tanggane nembe sumur jagung lagi senang-senang ya jare sampean. Emane wong seduluran, emane wong andan. Bakate kanda bengen dilangaken Senokku awake langsing. Tandane Tandane Senokku kaya anasin dianggap kekurangan. pada karone beli bahagia kono. Barang sekian Senok tepung jodoh Karo kelawan Ki Buana Kerti. Tapi bakate kanda bengen sedurunge dadi jodohne Senok arane Den Jalon. perlu sampean. Ya paham. Wong peci ketitik wong ala pasti keatarang. Sapanadur ma pasti mondong. Hitungan rumah tanggane Senok kawis oleh pirang tahun mana? Durung lawas Bi. Kepetung wis anak buat 3 tahun. Tapi aneh Nok. Sing mantak dari aneh sampean. Pada umumnya bakatnya wong rumah tangga ya nalika Senok dijejer pasang ngundang penghulu, ngundang bapak lebih, pihak keluarga pengantin lanang ya teka, Terus pihak pengantin wadon ya keluarga ya pada teka. wong peci ketitik wong alama pasti ketarang. Tapi nyatanya sing pada teka kan pihak keluarganya Senok. Ari pihak keluarga sing lanang malah Iya ya Bi.
kun kusana ku indane ya. Bokat pernah digawa dolan mana nih Cipedang. Cipedang, Sumedang. Hari kita ngomong apa? Cipedang ya sampeyan. Ya salah kunku. Oh. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ya wis ya. Sing bener priben? Sumedang. Iya kuwen. Cipedang mamana. Salah. Bakate lakine senok mah si Sumedang. Wong becik ketitik wong lah ketara wong bener pasti ketemu. Pernah diajak dolan mana Mang Sumedang? Durung. Aja-aja rasane mah Apa? bocah kaliang Kabur kangena. ora duwe mbok, ora duwe bapak, ora duwe sedulur. Anune masalah-lawas rumah tangga. Durung pernah dikenalakan. Ya bokat senoke pernah ngomong, pernah takon. Jongkrik dan sebelah ditinggal kari. Sumana ditinggal. Durung pernah digawa memana. Dikenalakan gen durung be. Tapi senokku anune maning sajarane rumah tangga lawan Kang Mas Buana kertiku ning ati jujure mah bunga. Bi bunga pisan. Kaya ki senenge beli bisa dietung kelawan apa bae. Bawa rasa ki ditinggal sedelat kayane nganti setahun be. Ngalon-alon kali baton bagi nangon. Bagi nalon sing penting asal kelakon. Bapak panitia asal apa maning Najana Putra Sumedang. Iya. Bebela ning Dermayu kaya ngapa sih Pi? Iya benar. Sapa wong wadone sing beli bangga. Iya. Duweni guru laki kaya dene Kang Mas Ibu anak ngerti. Ya iya bakate kandha bengen mau kan kah sing aran Losarang kah. Iya. Alas gledegan. Weruh ora sampeyan. Gede kakayone, satoane ya akeh. Jare sabude wong ngomong malah lagi lamuke bae. Segede-gede kepel. Sing bener kan? Lamuk pun kunok. Lamuke semono. Iya. Tapi sawise didodoki ning lakine senok Ibu anak kerti Ya. den jalon alas Losarang dibabat. Sehingga kien dadi sawijine padukuan. Rakyat gede cilik pada ngargai, pada ngormati ning lakine senok. Mulane besok lamun langka umur kin kiya. Langka umur bisa langka mati. Sampai nomono-mono. Ya wong urip kuno bliar purip bae pasti bakal kapan waktune mati. Ya weruh. Oh. Buana kerti je mati je. Kone ki bakal dikenang ning anak putu Losarang kinok. Tapak jasane ku. Oh. Sing alas mau kan. Sing alas mau ka. Sebab jare bebasa ngomongnya wong pinter. Apa jadi? Sewangi-wangine kembang setaman. Masih wangi jasane para pahlawan. Mati kin kilakine senoki. Kone senoki kinusul maning. Mati maning. Siapa dingin sih kita dingin tak sampeyan dingin kira-kira nih. Yang kok senok dingin. Terus. Oh, kone kijare wong sing masih urip ki. Ki cekin ki kuburane Bu anak kerti. Nenek. Nah, bakal cekin ki je kuburane keluargane cekin ki. Kertisare. Kertisari. Bakal cek anda bengen Kertisari ki je uripe dadi dalang. Oh. Dalang. Dalang je. Dalang dengan di sini. Ya, macam-macam. Bokatan pada pengen sing suarane enak, kambiran laris, dalange mono aja nyekar kirim dongak. Kono ko. Karo Kertisari. Oh, nah, kok lagi nyanyi mati maning kini. Sampeyan nyusul. Ya iya. Klesak. Amin.
ngerti. Dikubure. Ya barengan karo senok iring-iringan. Iring-iringan. Iya. Rening sampean ki hidup semati karo Kertisari. Iya bener. Oh. Ning kono wis dipendem. Kin kece nyanyem cekinke. Kuburane kene. Kuburane cekinke. Kenang-kenangane apa? Nah, waktu lagi uripe nyanyem ki cekine blado cek lawan majikan wadone ki. Karo Kertisari. Karo Kertisari. Sok mono nyekar je. Kin ki nyanyem ki lagi uripe ki je. Bujang. Dadi siapa sing pengen bujang selawas-lawas sampai mati nyekare ning kuburane nyanyem. Orang kayak konon. Apa sih? Serening lagi masih urip beli kari-kari timbangan. Bencang bakal mati dan dibuyut timbangan. Aku kita aku ketua ki entah sing tukang nimbangi baji kah. Duduk. Mana nyam? Enggak ngomong-ngomong kin ke sing awit esuk ora kedeleng-deleng lakine sono kumen disindane ya. Lagi ning Dermayu. Lagi ning Dermayu. Ana ning pendopo ana apa sih, Pi? Ya mbuh ngerti nok. Sebab arane galakine sono kan wong duwe tugas. Oh, Anune maya bener jare sampean. iya. Di Wayuku duduk karo wong wadon bae. Ya iya priwe. Ya pada karone Kertisari ki lagi nglakoni di Wayu. Sono ke? Ya iya. Ya Di Wayune karo apa sih? Karo apa nok? Karo pegawean. Oh iya, semangsane bakate duwe laki terus laki mau duwe pegawean laksana ning sejarone rumah tangga kaya uripe di Wayu ya nok. Ya jare sampean. Iya, sing aran waktu kan dibagi-bagi ora kan Kak? Iya. Apa maning bakal wis esuk ki sasah buru-buru, Pi. Tapi batine pipinya hanya ngenes nok. Sampean. So kadang-kadang pipi pengen nangis nok. Koding. Sampean kenang apa kanda? Ya artinya bibiku kurang apa sih nok? Jare dewek mas semene ku bibiku kedeleng wadon ora nok? Ya pantas jare kita. Iya, Bu. Ya rai jare bibi manyongan semene ki glowing ora nok? Iya. Anak sapa maling arep muta-muta kah? Nang apa sekabehane wong lanang no bakate bibi liwat pada buang rai nok? Kenang apa sih? Ya mpu beli ngerti bibi dewek kan nok? Aja-aja sampean nemene ngece ning wong lanang. Dadi digawe-gawe kon aja payu. Tapi saking ki bibi ki senang nok setitik. Nang apa? Mau ku ketemu nok. Karo siapa? Lawan ayah Damar nok. Siapa kuno? Langgan Engko. pengentah. Ya maune sih pernah ngomongi siraku nyem ya melas kadang-kadang siraku lamun jirane gelem kah ya tak kawin. Tapi wong sing ngomongane mau ayah Damar aku nok nung duwe keluarga. Masa kita kudu nglalara wong wadon nyong perasaan nyong bibine ga wadon ora nok. Sampeyan ngomong syarat siji kuno. Apa syaratnya? Yen bener kakang demen rabi kakang pegatan. Oh non. Aja kanok ah. Bi, Lan. insya Allah mengko bakasan wis waktune. Ya. Bibinya pasti dua pasangan. Ya ya. Hari sebenarnya mah bibi ki pengen duwe laki lamun ana wong lanang sing gelem ano. Sampeyan pengen dua laki. Ya iya terus lakine ya laki temenan. Kok bokatan wong eretan wong parean masih ana sing lengo masih jomblo kah? Ya ya. Marak bae emang kita kenal loran ning kita ku. Ki kok ana bibi nyanyem sing masih single. Ya, durung pernah kalau kakak durung pernah mampu lanang konon. Durung pernah mambu lanang, durung duwe buntut, durung duwe anak. Buntut. Tenang. Buntut. Iya. Waran toli susune ka durung masang durung konon. Masih Iya ya mek ben. Oh nyanyem yo. Benok ah aja digaya pusing ah. jam pira sih gini, Bi? Kin ke. Iya. Ya delamaning sembahyang asar. Bawa rasa amput-amputan nonggone sing dadi laki balik. Ya. Nang aja dibukani nang dalan kok kaya sandiwara-sandiwaraan. Ribet karo sapa sih sampean? Iki bocah cilik arep digulungi. Bi. Oke. Bi, Ya ya ya. kin mah jare sampean ke supaya aja stres. Aja stres, aja sedih no. Bebunga pikir Ya. bukat bae sedelat maning Kang Mas ki bonak ngerti balik. Ya ya no. Ngomong-ngomong wis masak sampean? Wis nok wis gawe sayur asam, wis gawe pedesan, wis nyambel. Wis rampung kabeh kin pegawean ki. Wis beres kabeh nok. Yakin kita buntel sore ki kono ki ya biasa buntel anak sekepel. Konon.
Iya, paling ya reka 3.000 kan kakak. Biasanya bakal kene ke cumi. Konon. Biasanya. Wis tenang nok. Pi, Dan hormati kanggo wong eretan wong parean disenggoli kabeh. sok nok. Terus maninge kanggo mamaku Oyese Geding. Ora iya benar. Terus beli ketinggalan kanggo sing lagi panteng karo channel Wira Mandala. Siapa Official. jenok? Ya fan-fan setia Wira Mandala. Ya. Terus maning kanggo bos Wira Mandala Bunda Pujaru Kai Geding. Beli ketinggalan terus kanggo Bunda Denok Ayah Denok. Kang lebih gaul Kang nok. lebih gaul Geding Bunda lebih gaul. Ya. Komandan muda sing paling sayang. Terus ajak lalen kanggo sedulure Bibi nok. Siapa je? Bos kerang ijo Kang Sanim. Mimikat mira wong tua dewe. Oh, Terus? ayah Agus, ibu Agus wong du mampir. Lawan Mas Erman Yayu Caci. Nok Dara Yayu Haja Carini sing Iya. duwe senok nyanyem. Senok nyanyem. Ya. Oh, cinca. Oh, si Ayo pada permuda mendel. kita mah. Ayo nah, bari jalan. Khusus ngormati para panitia sing repot-repot. Jail. Jail ted kakian ted. Jail. Ya kakek ya jumpane yo. Ya wis. Ya. Mimi Suci. Bekas majikan. Kanggo Bunda Mimi Suci. Sedulur dewek. Sing Dewi Raputra. Sumber rezeki. Sing de sumber rezeki. Dudurang da duduk perawat. Buka duduk wadon panggilan. Statusé sun masih duwe laki. Mime damar. Cuma kebeneran diwayu. Ake wong sing ngajak selingkuh. Hidup pelan luru wadon kesepian. Mime damar sayang mantan majikan. Ini Ijak. Angga Bos Srijaya. Srijaya. Bos Srijaya. Bos Srijaya. Bos Srijaya. Mimi Tasya. Bunda Tasya. Bunda Tasya. Bunda Tasya. Terus Bunda Tasya. Jail. Sarang diduit. Asik. Minggu waktu gini sebulan mung sepi. Angga Bos Srijaya. Wong eretan paling Bos sayang. Srijaya. Nasib Bos wong Srijaya. bayaran. Si Bos ake Srijaya. berantakan. Wong eretan. Angga Mimi Damar. Wong eretan. Mimi Damar. Wong eretan. Wira Putra. Sumpah kebeneran diwayu. Ana wong sing ngajak selingkuh. Hidung pelan luru adon kesepian. Oh, kanggo Mas Rudi, Bos PDAM. Bos Wira Putra. Mas Rudi. Yang punya PDAM. Bos Wira Putra. Sumber rezeki. Bunda Tasya. Bunda Tasya. Sumber rezeki. Bunda Tasya. Bunda Tasya. Bunda Tasya. Terus Bunda Tasya. Srijaya. Jail, jarang diduit.
Putra, Cuma kebenaran diwai Wira Putra, Wira Putra, apa Rok? Wira Putra mana? Wira Putra, Wira Putra. Wes. Suwun. Bi, Anan. Mendi Apa kana? nak? Alhamdulillah. beli sengaja ya, Bi. Iya. Pakai payah tamu sing tek. Ya iya arane ka wong senok wong kang terpandang. Kang, Hah? Kakang Buana Kerti. Assalamualaikum, Kang. Waalaikumsalam. Ih. Wah, ketemu kana. La ilaha illallah. Mangga. Ya, akeh temen nok tamune ki. Ger, Priwen paman? sampean madereng uning umaya. Ah, ya boro-boro umahe. Ya. Geger dermayu-dermayu genembe. Ya Arya. Nembe dengan ngetek bumi Dermayu. Oh. Yakin lo sarang ki gobrok ki. Lo sarang kien desane. Ki Ki umahe Buana Kerti pi paman. kandange Ya ada wedhus. Kandang itu ngomongnya. sengit nafsu sing sumedang mula. Kun indane sing tuah kurabine Buana Kerti kun sing. Oh, maneh. Bakakunku ingon-ingone. Paman, apa sih beli dirantai ngon-ingonku? Ya dan kita na gogok. Ya maksudnya ko baka mangan inung nyagerna wong sejen berarti tergolongnya ingon-ingon. Senok kenal beli si bare wong kin sepirang-pirang kino. Tong boro kenal weru kadang. Iya wong ki lancang temen ketemu nembe. Anu kaya Sapancak ayo. Siapa indane ku? Karsim. Oh, Parsim. masih wadon karsit. Saya kita arane Tarsim mah. Lalelo kaya ning lambe bae. Saking lawase beli kelingan ya. Waduh, puluhan tahun. Damune makin lo sarang gibi kaya kenen. Baka musim muda nangin aja boro usaha. Harap ngendok bega keder. Ya tau lu sampean ku kelalen indane ku. Sering orang ngendong kono dikak. Si bener gak ada. Ada apa-apa? Masa kita mau main ganteng ekolu karo dem-dem. Ada ke wong kelalen. Anu sampeane kenal ning kula ku weru. Iya, Sapancak kulane ku. kodingin dipikir. Nah, eling-eling. Hari ini suara mah kita beli rubah. Disamar. Di samar bakal suara mah. Belik. Muning wajah roba total. Sing darani roba priwen raine. Maune mawake cemuk. Barang ieu. Bukannya tengkorak kiri. Wong sing ngomongnya bae terus kaya kono. Ajajakin kilanggan lawase sampeyan ta. Sapai kasih ya, iya kalian sapai kasih. Ayo. Sapai ka kana sampean ka. Siapa ngarani gendakan pengen? Anaknya wong motar. Sapai ka. Kiwangsa. Sing bungene bintangnya tekan jidok. Yo. Bintang tekan jidok saking akeh apa? Gede maksudnya mah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sama rupaya pengen mah blesak ya. Kiwangsa Bangsa. painganan ka sampean ku weruning kula Iya ya. sampai ke sana. Nyanyem kulaku. Halo Wakbar. Oh, barang kenal mah. Barang inget moro kuno. Ih. Barang Nyem. inget mah. Masih urip. Ya masih kulaku. Syukur nyem ya. Kulaku sok kadang-kadang kelingan bakal kejadian sing wis pernah kliwat. Ngandal. Beli aku baik di apa-apa. Hari aku beli aku. Waktu temuku. Ayo rok sempong kayak golongan gogok.
janjine sampean wis jeneng kok kasih aku bakal tekawin. Barang kula kubokat kaya. Tiwa segala-gala kula aku pernah ora dipasrahkaken ning sampean. Lamun cek kula wong wadon trobek hubungan karo sampean selawas-selawas ya lili mama anakeku. Sing inget sampean. Cuman kula matriti dadi wong wadon Kakang. Priben pun teliti. Bakal ceplentong je wulan tanggal 1 rasanya kula ora men. Iya. Kagek kula mengin ucap becak. 1 10. Dicampur karo bebekan werirang. wis sing eling sampeanku. Lah Kang delengan belas beli anak sampean patin trek-trek ning galeng-galeng iki Kakang. Lakanda selaka sikil. Hari kulit mamirip kaya awake sampean brontok Kang. Beli deman bocah. Tapi kenapa hubungan karo sampean anak-anak aku Kang bayang metuku campur kulit sabra. Bi, Ya, kamu tulis Kun, Ma. suara apa kini? Dudu jabang bayi kun ma tembelek. Bi, Liren dikit sembayang asar Ya ya dikit. kita mah sembahyang kubli tinggal. ayo juga kita Arep dingin ini, Sembayang asar dikit. Indahnya ya terombongan kan pada sembahyang ku teh. Beli ngadel kayane mah. Paling ngandon turu. Iya. Ya wis nang hormati wong lagi jalanaken salat sembahyang asar ya.